Ini bos para jamaah perempuan nih. Banyak bos. Tapi semua cowok sedikit. Utawi taat manut Allah Ta'ala. Iku a'damul istighwali luweh agung-agungnya ketungkul. Dan sebelumnya diunggah oleh Bang Masud. Nggih diunggah. Cek sae. Dados pun ngantos nggih nikmate dunya niki wau nggih ndadosaken kula jenengan niki wau cekap nggih sampun cekap nikmate dunya niki to pun cukup wis gak usah Islam maneh. Gak usah agama maneh. Nggih. Dados monggo nikmat nggih dunya niki pun ngantos mitnah kula jenengan kangge mensyukuri nikmat agama Islam. Nggih. Nek kula jenengan nanti mboten ngrasakaken nikmate agama Islam. Nanti. Ya nopo, Pak Samud. Poso, nggih. Nggih, terus Pak Samud poso. Nek dhek mani ngrasakaken nikmate agama Islam niki. Lah panik kula jenengan pas pinuju pikantuk, nggih. Mboten sekeco, nggih. Niki rumaos kula jenengan iki gesang niki kados napa? Kados laknat, nggih, kados kutukan. Nggih. Gesange gersah mawon urip kok susah to. Kapan awak sih? Duwe nanti nggih. Paham. Nggih, ngoten nggih. Bu nanti ngoten. Urip kok sorot, kapan awak katene penak? Nate. Nggih, nate nate. Mbah Rian nate. Lah niki monggo nggih. Pikiran gersa kados ngeten iki monggo dipun icali, nggih. Dados kula jenengan nalika ne saged ngraosaken syukur nikmat gesang ngeten iki rang. Nggih, terus iso. Kirang napa nih kedon paling nggih kula jenengan lek to napa male jaman sakniki paling mboten nggih ibu ping kalih nasihan nggih. Tasih saged ibu ping kalih mboten wonten kirange kedon nggih. Nggih, biasane ki an syukure nggih. Nggih. Monggo syukur nggih. Nikmat niki wau nggih. Kula jenengan berusaha ngerasakan gesang niki minangka nikmat. Kelanten apa? Kula jenengan iki waduh lagi. Nikmati Gusti Allah niki ageng. Sehat niki mau dipun paringaken kalian Allah pun boten wonten tukune. Eh. Kula jenengan saged ningali napa-napa. Tolah-toleh ketinggal sembarang karir. Ngeten iki pun boten wonten tukune. Dan kula jenengan itu diapusi nggih nedha mboten enak mangan gak enak sosorone apa kapan sing kadene penak gara-gara madharat padahal tiang nedha niku enake namung pinten menit nggih lek nedhone lablep kados kuli mboten kok gak salah menit mantun lek kan nedhone kados priayi nggih kados yai-yai mboten kok nggih saged seberapa jam nggih saged kali dosa menit. Kalau jenengan itu kelasnya kelas kuli, ngedone tablok gasan menit mantun, telat kalih piring kelas. Hehehe, wakil mangan. Gini, mati pas ini kuto, eco ini ngedone itu. Kini pun melebet dan gorokan ini pun buatan kerawas. Ini ku kadang gak tersakan kulon jenengan gersak kesan tentunya ini. Oke. Arto, buatan gak ada arto. Arto ini kan goroi nggih. Sakniki wutuh sedasa ewu makin saged nggih. Pun saged telas. Kados-kadose sedasa ewu ku jeneng dados sedinten. Nggih. Telas. Sakniki gadah kula. Nggih napa mboten? Lek pun dugini sope cekap setunggal tahun dalaken zakate. Ngoten nggih. Cara fekine ngoten nggih. Tapi niku kan saya, nggih.
Kalau jenengan ngedalakan zakat satu tahun niku hukumnya nggih cara syariat niku sae. Santunan anak yatim atau jaminanane nggih tanggal sedoso bulan Muharram niku nggih menggaibun syariat sae. Wonten ingkang langkung sae napa bendinten nggih. Ini dinten nggih semawas Al-Qur'an nggih agama itu niku mboten wonten ingkang syariat niku wau nggih sempurna kados agama Islam niki mboten wonten lek tiyang mastani niku nggih agama Islam niku wau agama sempurna agama pun wonten ini agama ingkang salah setunggale agama ingkang wonten manajemene. Oh, manajemen. Napa manajemen? Ini salat jamaah, salate misalnya jamaah tok niku wau sedinten. 27 derajat ping gangsal. Nggih. Jenengan salat sunah dipun lampahi, nggih. Diganjarane nggih tambah. Sholat kopiah subuh, nggih. Kaedahe napa? Ganjarane napa? Nggih. Ganjarane tiyang nggih sholat sunah nggih subuh isya barang ngoten. Niku lek dipun sanjangaken kalian Kanjeng Nabi saumpami dipun ketinggalaken tiang ingkang lumpuh nggih, lumpuh mboten saged mlampah. Niki nyengkakaken moyo nggih kepingin gayong ganjarane jamaah subuh kali jamaah isya. Banten apa boleh digambarakan nggih ganjarane niki langkung ageng tembangane emas ingkang agenge sak Gunung Uhud. Pun semerap Gunung Uhud nggih. Enggak ro. Pun wonten ingkang semerap, mak semerap. Oh tahu nama Mekah. Mantun ten Mekah, mantun ten Mekah nggih. Ganjarane niku nggih. Saumpami Gunung Uhud dipun dadosaken mas kalian Gusti Allah. Niki tasik kira ganjarane jamaah subuh kali jamaah subuh karo isya. Tinggal paling amat itu. Lain itu niku, gitu ringan, penggayaan di mati. Salat duhur ringan, gitu enteng. Salat, gitu maghrib, nopo maling, gitu. Salat duhur, duhur, maghrib, kalian. Asal itu enteng, gitu. Subuh itu. Asal itu, gitu. Kita di mati, gitu. Jadi salat asal itu, ya Allah. Nyambut gawe. Salat subuh sakaraan niku kan masuk kae, nggih. Wonten sing makmum masbuk. Masbuk ya. Muafek, nggih. Masbuk. Tinggalan menghadas. Iya, ketinggalan jamaah lho. Saya makmum Facebook jeneng. Facebook. Makmum Facebook. Tinggal makmum sae. Tiang jamaah harus makmum masbuk niki sae. Tapi wonten ingkang langkung sae sinten makmum muafek. Nggih. Sinten makmum muafek niku? Makmum ingkang nangi akhir waktu iki. Allahu Akbar. Kalian pendamelan nggih, salate diundur-undur, nggih. Nggih. Kula jenengan ngoten nggih. Ngajine diundur-undur lek kono piambak wonten kula kekeselan nyambut damel ngajine diliburaken. Sama saja. Nek panen nggih. Kesel sembarang kalir nggih. Lah niku biasane ngoten, tok ati ten pangeran niku sudo.
nyambut hamilnya terus tambah. Nah, padahal yang ngangkat hai nopo to'ati ten Gusti Allah tambah nggih. Niki ketungkul kalian pendamelan, repot kalian pendamelan niki ingkang dipun suto. Ngoten nggih. Nek sakniki kula jenengan tasik rusa-rusane nggih. Sumpah nae lapane wis aku wis kakuatan suto. Nah, jadi mboten kuwat cek mboten disuto. Nggih. Mboten wonten apa-apane. Nggih. Terus monggo nggih. Jenge tandang nopo kemawon, jenge nglampahi pengambil pendamelan nopo kemawon. Monggo ingkang imut dhateng pati, nggih. Jenge umpul-umpul dunya, monggo imut ten pati. Aku lek wis mati dunyaku kate tak gawe apa. Nggih. Genah dipun tolak kalian Gusti Allah. Mending diparing nifak nggih tanggane ingkang fakir miskin. Ganjaran sami kalian tiyang ingkang haji mabrur. Lho niku ingkang langkung sawi, langkung sae. Awake piyambak mboten pantes pamor bidal ten Arab ninggal haji, nggih. Ananging ketingale mboten terpundi-pundi. Antu ni datang tiang fakir miskin ganjaran ni kados tiang haji mabrur genah ni. Napa haji mabrur ni? Putrami menggaibun Gusti Allah. Haji mabrur. Billahi ta'ala karena Allah. Terus fakir ni ku ngaten bahasa ni fakir ni ku ngaten. Pados ingkang sae kali ingkang langkung sae. Pados ingkang sempurna kali pados ingkang langkung sempur. Sempurna dan fakir. Lebih sempurna. Ini apa ini kan diterapi kalian Allah. Amin amin amin. Amin. Dan sampun ngapunten kalian Allah Subhanahu wa taala dan sampun paringi hidayah kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ingkang akhiripun dipunpundhut kalian Allah kanthi husnul khatimah. Amin. Sekarang mlebet dhateng swarga kalian Allah Subhanahu wa taala. Sesandingan kalian Nabi Agung sallallahu alaihi wasallam. Bisri wa asrarul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke bos, jangan lupa subscribe dan bunyikan loncengnya biar gak ketinggalan videonya. Dan kalau